Terus pangeran ngersakno wong kafir iku ya mau diatur pangeran. Buktine Firaun sing dibenci pangeran iku diatur sedemikian rupa dadi aset ekonomi ini tiang Mesir. Ngetokno bener Quran, mergo napa fal yauma nunajika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Firaun awakmu tak selamat. Ben dadi teladan ila yaumil ya, saiki Firaun pun ribuan tahun yang lalu, nganti saiki wong delok mumine Firaun. Iku cara uang takono menteri keuangan Mesir. Adol tasbih ambek adol Firaun duwe kan. Tapi pangeran ra iso mbok salahno iku ya wae pangeran. Pajangan sing gawe yo. Mulane masyhur bareng ulama Mekah muangkel be ulama Mesir, dilalah ulama Mesir iku haji. Iktikaf ning Masjid Haram. Dendam kanca cah iki dendam. Dalah iktikaf ning bekas Darun Nadwa sing dhisik tempat DPD ini Abu Jahal CS, tempat DPR nggo musyawarah mateni Kanjeng Nabi. Jenenge Darun Nadwa. Jadi Masjid Haram kan ana bekas omah Abu Jahal, Abu Lahab kan wonten pemugaran. Perluasan iki macam-macam sing dhisik Darun Nadwa bekas kan dadi masjid kabeh saiki. Wong nak bulet lha iktikaf ning kono, seneng ulama Mekah. Tarif ayam makanin hada ki roh gon iki. Apa? Hada Darun Nadwa. Iki Darun Nadwa sing dhisik digo rebukan materi Kanjeng. Aku dasar ke elek itikaf so pas Darun Nadwa. Wong sing ulama Mesir, wah padahal wis dadi masjid. Nah, cara hukum gitu tetep koyo 1000 salat. Lan kula teng Mekah yo dake sering takok mek ulama-ulama Mekah. Sing bekase Darun Nadwa di itu kan mergo kula tetep menghindar wah perkara gitu. Nak kula roh, sampean kan gak roh. Nak kula roh. Dadi aman. Kula enggak pernah saya itikaf di situ. Sampean paling tahu paling. Nak bakat delalah ketemu. Delalah itikaf ning bekase napa? Darun Nadwa. Sing dhisik diberebukan materi sinten? Kanjeng. Tapi ora usah ngono. Cara fikih sing dadi masjid haram ya kabeh masjid haram. Mulane dadi perdebatane ulama. Masjid haram itu misalnya zaman Nabi taruh saja 100 meter persegi. Sekarang kan sampai ribuan meter. Itu ya perluasannya melibatkan nyingkirkan omah Abu Jahal, Abu Lahab, macam-macam. Semuanya jadi masjid. Itu hukumnya pasti sekarang menjadi masjid. Dan saat Sayyidina Umar ditentang oleh warga Mekah, kamu menggusur rumah kami untuk masjid. Jadi Umar, kowe iku sing numpang masjid, ora kok masjid sing numpang kowe. Nek masjid butono kowe sing mire. Kurian dawuh sinten? Sayyidina Umar. Akhirnya diperluas. Setelah itu Mina yang enggak luas itu sama Arab Saudi diperluas. Ada Mina Qadim, ada Mina Jadi. Terus kiai Indonesia mau mabit ning Mina Jadi. Wedi nak rasa. Terus digojlok be ulama Mekah. Nak Mina Jadi terasa kowe itikaf Masjid Haram sing sekoyok 1000 salat ya kudu Masjid Haram zaman Kanjeng Nabi. Mergo nak guri-guri iku wis bekase omahe wong macam-macam. Padahal ning gurilah ya tetep itikaf ning masjid. Banyak nak masalah ngoten enggak pernah selesai. Dia contoh gampang masjid lah. Ada masjid di Beduan. Terus kirimnya masjid itu sapi tank WC. Kita akan berpendapat itikaf di situ tidak sah karena najis itu sapi tank. Suatu saat didesain ulang yang sapi tank jadi imaman, sing imaman saiki didadekno sapi tank. Terus hukumnya piye? Hukumnya piye? Hukum terkini apa hukum masa lalu? Terkini kan? Nah, hidayat ya koyo ngono iku. Iso wae saiki dadi pengimaman, sesuk dadi sapi tank. Iso wae kowe saiki mukmin sampeyan dadi wong kafir. Iso wae kafir sampeyan dadi mukmin. Tetep Allah ya falu mayasa. Mulane kok donga ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini. Niku kudu ngono bayangno iku mau koyo Robul Bet. Saiki omah madhep ngetan. WC-ne pol kulon. Suatu saat ana pembangunan kepengin madhep ngetan. Nah, berarti omahe sing dhisik WC digorai. Sing digorai digawe. Sing roh sapa? Lah kowe ambek pangeran juga ngono iku wis tepak-tepakan. Terus kula ngenten iki ora oleh mleting, ditakdir ngalim semula. Akhire ruhen sing wedi be kula. Suatu saat ruhen ditakdir mulang kula sing wedi soal. Itu terserah pangeran. Tapi alamat ulama uga kriting probleme kok. Oh, gak ono ulama kriting. Jadi kenate roh ulama kriting. Ulama tenan gitu. Ya sekedar kiai ono ulama jarang satu roh.
Pemenang keritingnya yang ekstrim, wah betul enten. Jadi ini udah ngerti, mulai wong hati-hati. Allahu yaf'alu masya. Ono kertas ditetir dicetak jadi mushaf, diambungi diminyaki. Ono sing kertas ditetir jadi gaple, bontang banting. Apa meneh awake kalah. Yo wis sing rasa apa ya yaf'alu masya. Wis ngono pangeran, mulane wong iku wis ya kudu nganggo ilmu hakikat. Mulane kok sekolah wonten iki wis. Jadi ulama ya ora tau bangga ya mau syukur iso ngaji, iso ngelem pangeran ngoten kok seneng maca tasbih. Kalau jadi ulama bangga itu karena ngajarkan Anda baca tasbih, baca hukumnya pangeran. Soal hadun nafsi dihormati ndak itu tidak penting karena dihormati ndak itu sepele. Sepele banget. Niku min umurid dunya. Wong kok seneng dihormati wis ora bakal mlebu swarga. Ciri utama ahlul jannah itu tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Omah akhirat itu tak gawe kanggo wong sing ning donya ora kepen menangan. Lil ladzina la yuriduna tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Mulane kula teng narukan teng budi-budi wedi tukaran mek santri wedi. Kula sering ditegur mbek bojo kula. Gus dinangan atau tukaran mbek wong gedhe pede nek mbek santri kok wedi. Lha mergo aku nek mbek santri wedi dolen, mergo posisiku iku menang. Misale kula tukaran mbek Ruhin, mesti wong bener kula, Ruhin gak sopan, Gus gak gurune kok diwaneni. Kula niku potensi dolen karena saya merasa di atasnya. Karena potensi dolen tak sepuro, cah elek ngene sepuro. Karena saya rawan uluan filar. Dan itu yang dicontohkan Rasulullah SAW. Ketika Nabi menertibkan pasukan di perang Badar itu, saking ya mungkin saking paniknya Nabi atau saking kesusunan itu, menertibkannya itu pakai sautun. Sautun itu semacam pecut, semacam tongkat komandan lah kalau sekarang itu. Delalah kebanteran nutuk zil batni, wong akhirnya tidak tapi zil batan. Pas niku tiangin nembe asik noto-onto, dia persiapan perang sampai agak bekas. Tapi Nabi ya ketika beliau mau wafat, saya takut hisab kata Nabi. Siapa yang punya hak adami pada saya, silahkan menghukum saya sekarang. Sebelum nanti enggak ada hisab. Dulbatan maju ya Rasulullah, engkau pernah mendolimi saya. Ketika Anda menertibkan pasukan di perang Badar, saya kena pukulan Anda. Nabi, ya silakan mukul saya. Sahabat mangkel kabeh celek, mosok Nabi apa dipukul. Ya celek tenan. Itu Rasulullah karena Rasulullah enggak ingin menang-menangan pepe beliau Nabi terus menang-menangan mbek napa? Kiai saiki yo tukaran mbek santri itu maksud nopo dinti. Mesti amatir, ora wong alim tak jamin. Wong alim ora ngarang. Wong alim khas kan, mesti prilakune khas. Antara wong alim ngerti. Antara wong alim ngerti, tapi nak sak ngisor wong alim mungkin, tapi antara wong alim ngerti. Akhirnya Dzulfatan ketika sudah dikasih tongkat aso itu, sautun. Dzulfatan cek protes. Ya Rasulullah dulu ketika engkau mukul saya itu saya pas tidak pakai baju jadi sakit betul. Anda sekarang masih pakai baju. Coba baju Anda dicopot. Umar tanya, Dzulfatan, ngisos aku wae. Gentine Kanjeng Nabi ora mesti nutuk Nabi kok kowe sapuwe. Wes apa ya Nabi santai mawon. Perutnya dibuka terus faro abaya dobat nih. Orang tahu betapa putih perutnya Nabi. Ya barokah dapat, barokah wong salah kira wong roh perutnya Nabi. Itu masyhur cerita kisah tuh masyhur. Barang perutnya Nabi dibuka, saniku ngambung wetenge Nabi. Ya Rasulullah saya tidak akan punya kesempatan ngambung wetenge jenengan kecuali dengan cara demikian. Karena saya berharap lewat pernah ngambung wetenge jenengan jimen untuk syafaat jenengan. Dan itu dulu juga ada hukum bid'ah. Tapi kowe rasa ngambung aku kan. Intinya itu betapa akhlak Rasulullah itu yang paling dikhawatirkan mendolimi sahabat. Lalu kalau cara tukaran sampai santri, sampai Mustafa, sampai Ruben, kalau tetap wedi kalau itu posisi saya menang. Kalau saya menang itu mesti potensinya do. Orang kalau di atas potensinya kan. Mendingan kalau tukaran sampai presiden atau sampai gubernur, malah pede. Berhubung musuh pulau misalnya keren, karuan kalau dulu sampai pangeran.
butuh bala bantuan. Itu khasnya ulama, ini mergo tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Saniki wong wis mlete-mlete, misalnya pengurus pusat debat ambek pengurus RT. Kita ini levelnya nasional kok musuh kiai RT. Pemenang struktur. Misalnya wong pengurus ormas sing pengurus kelas nasional kok musuh pengurus cabang kan. Kamu harus nurut saya secara struktural, Anda ini juga saya. Padahal tiangnya ngalim kula, ya ora levelnya. Ya orang-orang seperti itu kan enggak jelas. Kalau di tradisi ulama enggak ada seperti itu. Kadang sing cilik diridani pangeran, sing gede ra diridani pangeran, sing roh. Malahnya sampean aman, dadi muridku aman. Kemungkinan tak kongkon kecil, tak salahno kecil, tak barno Gusti sepunus. Antum mutulaqah cara kanjeng Nabi merdeka wis ngusani dhewe-dhewe. Ya itu khasnya ulama karena tadi tilkat darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Oma akhirat mau pantes digoni wong sing zaman ning donya ora kepengin menang. Ya semua tadi khasnya ulama. Ya semua khas.